Tadadad, halo bolo, assalamualaikum, bong teko rezeki teko. Sudah mateng semuanya. Dadadat. Ayo konco kek do teko. Aneng desa ngati boyo. Iki ono pindang kikil kambing. Uga ono ki asem-asem lan sak gorengane. Tulu cai nak cai catul cai ci. Kuntul cari banyak doke bacil kari siji. Ayo konco kek teka. Aneng potok belut juga utek-utek juga lintingan utek bos. Juga lintingan utek. Menu komplit. Ada rica-rica bekecot. Kalau ini sing paling enak iki lho, Bos. Bos, aku sing gak duwe mlenger iki lho, Bos. Gorengan, babat, ati kebuk, kambing iki aku gak duwe mlenger tenan, Bos. Paling seneng aku. Beh, sing goreng benges yo mlenger ngene. Terus piye? Iki urung adus ki, Bos. Benges ki urung adus, ki sisa lep dingi. Tak sisihno rene nak ngomong. Ki sisa lep dik bengi, dadine urung adus, Bos. Wis ngene, silahkan merapat ke Lapak Majum Channel, menu komplit. Menu komplit ada bedok belut, lintingan utek, rica-rica bekecot. Wis sing penting gitu. Sing penting kuwi lho, Bos. Pindang kikil kambing, khas ngati boyo. Dadadat ki cek ngaruh, Bos. Segane cek tak karu. Wis ngene, salam sejahtera lalu dari petani warga desa Ngatiboyo, Jawa Timur. Merapat ke Lapak Majum Channel. Nek ngene iki normal, Bos. Ki hari ini sudah normal. Mulai wingi sudah normal. Ki hari Senin tanggal 8 bulan Juni. Yuk merapat ke Lapak Majum Channel. Sudah ready semua, Bos. Sudah ready semua. Mulai normal. Mulai normal sejak hari raya kurban ke, Bos. Ki saiki wis normal neh. Ki karonku, Bos, karon. Yes, sudah harga persahabatan, Bos. Kalau harga persahabatan, Bos.